Napa lek ya mene kludak-kluduki? Ngopo to? Nom-noman sisik ya ini. Tuban dino Minggu kok. Nom ngene iki berbakti karo wong tuwa, ewang-ewang sisik-sisik. Ya wedha kowe tuwa, ya ini kludak-kluduk ngono iki lho mending rabia wedhusku daripada kludak-kluduk ngono iki. Ngene lho, aku ki iki penyakit tengeng lho. Seleng. Nom ndek masyaallah. Tengeng. Oh, tengeng. Lah, kuwi. Oh. Tapi celeng kae ora iso mengo iki, Lek. Apa iya? Yo iya jajal. Kowe iso ngene apa ora? Iso. Lho. Lah, ngono kuwi. Celeng iki ora iso mengo ngono kuwi. Berarti aku mau pada erot celeng. Ora, aku iki ngomong tok ngono lho, Lek. Wedhe banding-banding karo erot celeng lho. Mending nganu. Gek kopi terteri rokok ngono lho, reti wong loro. Nyo, rokoknya. Terkerene. Ratu di ngeteri kowe. Nomen kranjingan no. Lho apa? Jajanan lemut. Arep jajanan apa? Iki. Pangan naik. Wah, napa ya aku ya? Ya aku arep nyet. Tapi penak. Enak mentok iki. Tas apa to? Kabel aku nih. Mantap ya. Enak. Jajanan dia enak ya. Yo wong tuku. Nah, tenang, Ju. Ndok ya. Kang. Kang. Neo. Jajanan. Jajanan Kang. Bubur duit kowe. Ah, gua. Piring di kamu. Buat dengarin biasanya lu enak cuma kowe guru rene. Pilih. Mantap jajanan. Nah, iya. Kang. Contoh. Kuwi tak ketok. Masa iki tambah bagus lho Bang tadi. Oh, tak ketok tadi. Neng ndi Kang? Hah? Arep ndi? Wah sibuk kau Srut. Kuwi ra tak karo kuwi, Srut. Iya, aku yo kangen aku Kang karo kowe sih Kang. Karena Kang. Aku terus rumah tapi lho. Aku mulai latihan ini ya. Mas golek-golek buaan. Apa? Kerja apa Kang? Saji silian. Lumayan nak koyo kowe wis dadi pedagang ket dhisik ya penak. Aku saiki ya dagang. Gimana kowe kan pengangguran dalan gang. Tak loro rasa kesindir. Dicen gak aku wis oh, kowe nak seneng koyo ngene, jajan gonku. Aku dodolan koyo ngene iki. Bulu-bulune dijak. Engko melu kowe ya, Kang. Dan ada pengangguran ngono lho. Wah, kowe to terus aku iki karo kowe amene enak tenan repot ngono ku lho. Aku ki aja mung kenal kowe kecilik niku apa gelem aku. Lunga karo kowe. Wes tak omongke. Wis. Sopo karo iki ngono nggih. Aku iki ya. Dah. Lah kur repot tok enek sini kok. Yo
Cangking rono nah. Gak. Omong dulu Kang. Wis aku tak jak aku mewang apa. Ewangi tapi ewang-ewang, Dulu Kang. Kok nak pemene keramen bulan kuwi yo kuwi ngewangi ompo. Tak isomu. Wis yo, aku tak kulake yo. Iya. Berarti yo Kang. Yo. Aku melu lho tapi lho. Melu saiki ya aku yo. Wah, wis ae ngotoke. Ngamen lu. Ya Kang. Udah ini piye ya? Asik yo Kang yo. Melu sik yo. Yo. Berapa Kang? Dia. Oh iya toh Kang. Bisa. Dan dari wong nak cuma dipukuno iki karo sembere-sembere tetep lali Kang. Ayo Kang, apa Kang? Wis ya. Yo. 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 Hop. Cek. Apa? Bisa Mas. Kang yo. Ini kapan nenek Pak Ogren yang kene to? Ye lho. Lele. Yo. Go. Saya. Ayo cepat. Woi. Kowe ora nyebrang kok. Ora iso. Ya. Dorong iki Bang. Iki leboke. Iso. Aku teh nek kono ora apa-apa Kang. Apa-apa. Aku kan. Aku yo lali betul. Wong-wong kok nak rame yo terus. Lho terus sangat lucu. Cilik-cilikan lumayan loh. Nak pemone rame kowe nggih iki wis nang ngene gede ngobrol es. Aku ngene tak ngombe Kang. Itu yo nopo ra itu iki. Kowe ora sak kowe wis sapa kowe to. Iki apa kowe? Apa tak kene? Kowe to kan mesti sing duwe ora tinggal iki piye? Ah, tak coba nih dulu daripada motong dulu ya. Ora kebak Kang. Konten takaran semene. Pondalnya jumbo ya aku gitu. Jumbo lah ada. Iya. Rone tak Sebenarnya, rasanya kurang apa? Apa maksudnya? Kayak komentar nih. Wis Kang iki. Wis. Pas. Tapi yo kurang mungkin kurang oke. Entah lah. Jorongnya. Ora duwe to Kang.
Emang samu lah, aku kira kuat emang samu. Kita kira koyo kamu ngene, kowe gratisan 250, ada 500. Wis piro kuwi? Isine 500, 1250. Durung banyune es batune aku nang berarti 175 rupiah. Kang, kowe iki ketemu ora ketemu aku pirang-pirang tahun. Ngobrol kan koyo ngene tak kira iki arep ngeki to, Kang. Oh, tuh tahu belum jauh itu. Iki aku ora ndek duit. Kulaan. Wis piye carane? Aku yo kulaan mang samu. Ora njaluk bantuan koyo ngono kuwi iki. Wes, entek pisan. Piye bayar iki kok, Kang? Aku kalemu ngono. Kulaan ya. Balik. Oleh toko pet. Pasti men aku dudul obat oleh. Yo, Dudul obat barang kok, Kang. kabeh tak jual. Ora apa, Lek? Ora tanya. Tanya. Seresa ngene iki ya. Melayu lurus dulu. Berarti warna apa? Kapan ya? Aku aman. Ngomongi koyo ngene lho, Trut tuku. GBR aku wis nak sesuai karo pek GBR ki sami ta. Iki arep mau bayar deh. Ora tak pek kowe ngono. Iki bayar. Iki uang aku kok. Ya GBR aku piye iki kok? Aku tak istekak itu. Yo, suul ya, Lek. Mau nak golek obat pari barang rene ora apa-apa, Lek. Ya. Wong koyo ngono dermewan. Iki rupane elek ngono temen atine dermewan ngono lho, Trut. Oh, mene iki nyusah kuwi. Apa meneh? Napa Kang? Apa? Napa Kang? Ono rubuke. Cepet kuwi lho, gelek cepet. Wah, nang makku aku nak ngene. Ah, ora nak karo aku tetep rasnen. Ra iso iki. Ngene lho. Opo? Orang salah kayak gini. Handuk saya. Bapak gagar. Dapat kawan nih. Mau ngapain sih? Kang, lagi kalau bukannya piye? Ewang gede wis gimana? Bapak gagar. Ora iso. Ya, pandut ngene to. Ya, cek. Pekok. Yo, iki geceki. Wis kok wis siji. Oh iya. Oke. Ya, ngene iki gampang kok. Kayak ini kan sih. Goblok ki opo ngebeger kok. Kok Bikin kebaan lho. Yang bodoh kuwi. Hei, nanti ya main sak kudak ruduhe. Obat. Iku lho kancamu ditek kurang. Apa? Utrut. Ngono warung. Aduh. Wis arana ndan aku. Apa Kang mongko utrut tek. Ini perusahaan lho, nek sini kanca tetep tulung. Ini lho. Ngomong tadi. Orang larang. Ketok iki. Kang, karetmu. Lah iya. Ya. Rasa pikirnya yuk, pokoknya Rono yuk, semangat. Jadi ono. Tak bayar gue itu ya Kang. Bayar apa? Lambi. Terusan gendruwo koyo ngono lagi opo ngono lho. Ora bayar kok. Aku ora ngerti Kang. Aku iki ngombe asik ada duit ora? Ngono kuwi. Kita kira ki. Kancane arep usaha malah ketekan. Oh, ih, Oh iya, arep UBS lah. iya. Ngombe Kang. Gegekno. Enggak beresan. Beli aman. Aku iki bisa lagi apa? Kowe iki lagi sampel iki kok tak dibawa jero.
Orang tuh ngene kok nak lecet to. Sing Iki ngarani kuwi. taro. Aku sing iki yogurt. Oh, yogurt. Aku sak enak. Iya toh. Apa lho? Jajan yo ora sang. Alah Kang, Kang iki mau lucu-lucu aku iki nembung. Ya itu ngombe Kang. Iki Nanti iki mlebu ngono lho. Gawe kita kira lah yo gratis jebul kon ber 2000. Ngono aku iki panggong. Aku ya seni ra nyambung karo cotot karo kan rong. Atasan bolomu koyo ngene. Aku. Aku bener ora? Kan enggak kon bayar. Bayar neh ono dhewe. Nah, Oh, sebab kamu yo takok ngono, kon bayar apa ora? yang kijak yo kaya kene iki pasti yo iki. Ya. Yo malah dialog meneh. Langsung lek jumbe. Oke. Sing nyokot telak ngono iki. Wah, ora apa-apa. Bisa-bisa ngono. Enak ya. Nah, iya. Mantap iki. Karena ada tulen kuwaane mulai ning bareng ori-ori pantang. Lah Kang kowe kancan aku jemen biyen 2000 iki kon biaya. Kanca yo kanca. Pang lho. Ajur mergo bom risima. Warung ya mergo bonmu kuwi lho. Remuk aku ngono iki. Bener tok. Wes, ngono iki mu piro iki mu tak bayar kabeh. Apa iki? Iki yo sadar. Ya wis ketemu karo bolomu. Kon yo kan. Iki loro telu papat. Tolong ya. Rata pokoknya. Iku ketok 100 sok. Saya iya iki. Iki dino apa ketemu lemboh-lemboh koyo ngene ya Allah. Wis ngene tok. Ya tak. Tak bayar 1000 to. Kan kurang 7.000. 7.000. Nah, iki tak jaminan sik, gerek-gerek sik tak cukup duit sik. Barang koyo ngene meneh ditinggal. Tak cukup duit sik yo. Gusti. Pokoke tenono sik iki jaminan gerek-gerek. So. Aku rene. Oh, dino koyo ngene iki. Malah jaminan es ngono iki. Kang gak kotor kemana mbak? Anu mbak terang mbak terigu Karo koyo ganti Pak karo gatel mampet apa sakit ya kan? Oke karo ngene saya kudu sakit tok ngono gayake seneng kuwi ngono. Masuk kulkul bayar ngono. Noh, ya. Oh, belek iki. Wah, aku kok ngono ge apa aku? Ngono belek. Tapi mendingan kelangan jaminan kok ngene daripada 7.000. Kowe nang bayar. Oh, pokok iki sing tak jaminan kucrut kuwi. Masih awal aku yo ora sudi jaminan kok ngene tak ki opo. Tambah remuk. Aku ora sudi kon ngumpani kono terus. Beb, iki berarti ki ajiku gur 7.000 tok iki berarti. Iya. Karo banget blerak karo lu ngono. Iya. Bingung ekspresi ku piye lho. Elek. Ken elek. Ngira iki wis sampe ku. Wis elikmu pol lho iki sana. Neo. Itu jalan. Yang sekang. Buka setan. Bisa yo. Aku lagi. Wah ini apa? Gabin kok. Oh, saya. Aku dulu iki. Aku lagi kowe. Welio. Akan ngene malah kali. Kok kene wae. Aku sudah ala-ala, kecenok.